Mateng sedaya pamriksa bilih lepat nyuwun ngapura kula sakadang anggen paring parisoko sampun paripurna dumateng sedaya pamriksa bilih lepat nyuwun ngapura kula sakadang anggen paring parisoko iki seniku sekon desa nyuwune ben maju mula ayo enggal bersatu monggo sami sedaya ben maju mugi mikatekno seni iki nyata saking desa cipta muda nyundang donga anggene ngrembaka ngantos salaminya sampun paripurna dumateng sedaya pamirsa bilih lepat nyuwun ngapura kula sakadang paring parisoko iki seniku saking desa nyuwune ben maju mula ayo enggal bersatu supaya ben maju Hei cangkurangke aronawan kumbi Woi ginong kipe kubano kombepe koyo pano bungo ngawe ade ya hongke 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 rio hongke jombe jombe rio Briki bri kacang bawang kacang ijo ngarasane Woi ginong kipe kubano kombepe koyo pano bungo ngawe ade ya hongke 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 rio hongke jombe jombe rio Briki bri kacang bawang kacang ijo narasane Woi ginong kipe kubano kombepe koyo pano bungo ngawe ade hongke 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 rio hongke jombe jombe rio kula niki topeng ireng saking Lagasirahan ayo kanca padha bali mengko atus sabun wangi nek
jam lonceng jarume mubeng mau metenteng saiki ireng aha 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 tapi telo digawe glanggem najan Allah nanging regeng aha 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 telo Jawa digawe mongleng najan Allah nanging leleng aha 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 ayo kanca padha atus supaya ne bisa bagus mengko mule mangani wak wedhus aha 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 ayo padha menyang kali padha atus sabun wangi supaya ne bisa suci aha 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 ayo kanca padha bali yen wis bali mangani wak sapi aha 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 ayo kanca padha atus nek wis atus mangani wak wedhus aha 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 ayo kanca padha bali yen wis bali mangani wak sapi oi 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 matur suwun wonten sedaya lepat nyuwun pangapunten